Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Ona tanggal selikor, lan rolikor Maret sim pakal tumeko, negara Suriname pakal dati tuan rumah dengan High Level Security Conference. Iku hubungan sing paling kete, sing duweni tujuan, negara tetangga, wilayah, lan pamitron pongso-pongso dikumpul ake, paparepatan, kanggo keamanane dalam wilayah, lan telata-telata sak kiwa tenenge. Nasionale Koordinasi Imigrasi lan Grens Bewaking Direktorat Nasionale Veiligheid sing ngawiti hubungan iki. Ona dina Selasa tanggal 29 Maret tahun 2022, Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken ngomong ake lewat perskonferensi masyarakat diparingi informasi papekoro tenoko nyambut gawe. Waktu pungkasan kementerian iki wis ngowahi undang-undang lan dianyar ake. Saiki wis ono undang-undang loro sing disuguhake ono The National Assembly iku peraturan konsep perlakuan sing podo panganiyo lan pelecehan seksual. Liwat undang-undang iki kementerian kapekso nyekat lan mayongi kaum buruh. Wis ternyata sing ono biasane aktivitas ilegal ngatokake ono dalan umum antarane kang balepan ilegal montor lan prompit. Wis umum ora kelilan ono dalan umum duweni aktivitas tanpa palila ditanggepi dening pangadilan sing kuoso. Kanggo keamanane ono ing dalam dinyamin ake amarge ake korbane songko prompit-prompit ono ing dalan songko kapolisian operasi Veilig Suriname ono seluruh negara bakal ditandangi kanggo sopo sing gawe karepotan marang aktivitas ilegal iki ono dalan umum kanti hukum rewet en re besluit. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi dins Suriname.